Para pamirsa, tanaman adenium utawi kamboja Jepang dumugining wekdal sak menika tasih saged narik kawigatosan sutresna tanaman hias. Sekaripun ingkang maneka warni sarta wit ingkang gadah cakrik nyeleneh dados kawigatosan mirunggan para sutresna tanaman hias. Wekdal sak menika varietas adenium ugi sampun ngancik atusan. Suwandi Wiharjo sawenes sutresna tanaman adenium ratelaken bilih tasih kathahing sutresna tanaman menika ugi jalaran gampil ngrimatipun. Pengaosing adenium menika ugi tasih kalebet sae, winih ukuran sedasanan sentimeter dipun kerto aji gangsal Rp12.000, enggo Rp1.000 gumantung kalian varietasipun. Sawetawis ingkang sampun dados lan gadah cakrik sae ngancik yutanan rupiah. Cara mbabar tanaman kamboja Jepang menika saged kanthi cara generatif utawi saking dederwinihipun sarta vegetatif utawi dipun sambung. Suwandi Wiharjo wanti-wanti bilih tanaman adenium utawi kamboja Jepang mekaten mujudaken setunggaling jinis tanaman hias ingkang boten remen toya. Menawi kekataan toya, tanaman menika saged pejah jalaran oyotipun dados bosok. Supados oyotipun boten bosok langkung sae menawi mangsa rendeng, tanaman wau dipun pindahaken ing papan ingkang keupan. Ananging menawi boten wonten papan kangge ngiyopaken, saged dipun damelaken eop-eop ngginakaken plastik ingkang tembus sunaring surya. Sawetawis menika menawi sampun kelajeng bosok, tanaman adenium wau dipun bedol lajeng dipun icali ingkang bosok enggo resik. Salajengipun tanaman wau dipun gantung utawis setunggal minggu enggo radi kirang telutuhipun. Sasampunipun menika saged dipun tanem ing media ingkang sampun dipun cawisaken.